Ger, rene ger. Hei. Ah. Hei. Auhan. Aklar kang samiya seba pindha ora bengkang samudra aprabusananing wadya kadya panjahing puspita tetindihing prawira Prakyana patih sedira tidung kang samiya sewewa wih latalah Panwertiman menapa wigatos sing pasewakan tebing ngen kula ngabiyantara paman ingkang celak lenggahipun kaliyan Bapa Durna. Kula ngaturaken Hermina Kataman. Hermini Kataya inggih mina ulam kata pangucap. Kados pangucap kados ulam srambah toyaning benala. Wah, kula nusung pakabaran Pak Cilik. Nggih anak-anak Usata Kurawa iki ngene nggih Rakmak putramu Lesmana dina iki kuwi kepengin palakrama. Wah, Lesmana ajeng pengin duwe bojo. Wah, lajeng putri pundikan pun kersakaken menika paman. Putri Madukara kok nggih. Putrane Raden Janaka kang patutan marang Dewi Manowara jenenge Dewi Manowati. Kuwi kang bakal dikarepake dening Lesmana. Wah, napa gelem wong niku? Wah, cah wedok niku napa purun kali Lesmana niku man. Sanajan Lesmana niku anak ratu ya toh, dadi tampikan wong wedok lho Pak Cilik. Nglamar kono kene kabeh ora padha gelem lho niku. Wah, ndek ben nglamar Putri Madukara Pergiwa Pergiwati. Nyatane kabeh nggih ditampik gitu.
Pergiwa dhaup kalian Gatotkaca, pergiwati kalian Pancawala lho niku. Lah malih badhe ngayonaken Putri Madukara malih. Wah. Wis ta. Najan Lesmana menika anak Narendra nanging mboten pawakan Rabi Putri Satriya niku mboten pawakan Pak Cilik. Bocah sing ajeng dipek Lesmana niki kudu nganggo petung gitu, nganggo petung sebab sing luput niku nggih Lesmana dhewe. Wong jenenge kepengin dicedhaki wong wedok niki disenengi para putri niku ya ampun lenyehan ngoten nika lho. Anggere karo wong wedok senengane ngkei PHP ya to. PHP iki apa? Pengharapan kosok lho. Anggere nang ndi-ndi mesti ngejak wong wedok sayu to karo aku bakal kepenak uripmu. Lho niku Lesmana watake. Kula nganti watake Lesmana lho niku. Iji Lesmana karo kanca kula dhewe niku nggih kathah. Anggere wong wedok ayu mesti ya lenyehan niku. Wis modal ora duwe. Pengine bocah sing ayu-ayu tur modern lho niku. Nanti dirang nyebar WA lho. Sampane wawan niku lho. Hawitekno bocah iki ya isih Joko kok nggih. Jokon nyambut gawe terus duwit arek nggo apa lho coba. Ha nggih. Ha pun. Lesmana itu pancen anak ratu, nanging ngarang-arang tenegara, arang-arang glowentah marang kautaman nggih to. Sing digedhekke lho niku mung nglumpukke wong wadon dienggo dolanan niku Lesmana lho niku. Yen pun rampung mulih disangoni kaya ngoten niku watak wong lanang pripun Jowi mampikir Pak Cilik. Oh. Mula ora aneh ora muka mula disiki para wong wedok-wedok niku lho Lesmana niku. Wah, mergo gak monggo gawe dolanan lho niku. Oh. Kula ngerti dhewe niku. Anggere cedhak wong wedok pirang-pirang taun lho mung dipek yang tok ning ora sida lho mung dolanan tok lho niku jenenge lenyehan. Kuwi jenenge melecehkan harkat martabake wani wong wedok lho niku. Kok martabak iki ta? Martabat. Ha yo kuwi martabak mau. Ha iya. Oh. Mula ya nggih. Nggih, ngene wis pokoke tak jaluk semono ya nek pengen wong wedok ya sing bleset ngono lho. Kulino adus ngono, ya nyambut gawe sing temen gitu, nglumpukke dit nggo rabi ngono. Ha iya. Wis Dursasana. Iki ngene nggih. Wantune muda kaya lekasing Lesmana kuwi tak kira ramung Lesmana dhewe kok nggih sing lakoni, ora mung Lesmana dhewe. Donya ki jembar ya ta. Aja Lesmana dalange dhewe iki lho nglakoni ya an. Wah niku mboten nglakoni melih niku. Ah niku hobi ya. Hobi cangkire, hobi piye. Iya. Mula nggih iki antuk dawuh saka King Sinuwun ya ta. Wis tak jaluk aja padha sarem manuk ya ta. Lambingmu cangkirmu meneng wae. Wis. Iki gandeng Lesmana iki wis budal ya kanthi diarak Kakang Sukalima dina iki uga kulup. Sira sak adi-adimu kabeh Sata Kurawa jembok kendhaningunmu dandan kepara padha kenceng ana ya ta. Tak jaluk kowe dandana cara pangiring pengantin ngono kae. Wis dawuh bedas beskap rungi mau. Arep ukur pripun wong dadakan kok dadak ukur niku pripun. Wis ngene. Ayo. Bakune ayo saiki padha tumuli tak kanthi ngiring-ngiringi lakune Lesmana ya ta teka menyang Madukara. Wah, nggih, kula namung manut kemawon. Sendika ing ngadhawuh Pak Cilik. Kula mung sawanci-wanci bodhol. Wis. Samarta ing gati saega ing diri. Para putra badhe ngiring dhateng anak kula wong Lesmana. Ya. Wis syukur sekedi jumurung ya saiki ngene wae. Kae mburi kae. Swatama. Ma. Oh, Suratama ki yahene kuwi micek kok. Ma, kula wonten timbang dawuh aman. Bocah ki ngopo ta ya? Coba Mara Cawisna pedhati minangka wadhahing bandha saka Ngastina ya ngger. Nganggo ngeganjar para kawula sing ana ing Madukara kang serakat diganjar ben padha melu seneng. Padha melu mangayu bagi bakal dawuhing si Lesmana. Inggih. Inggih, kula namung nderek kemawon. Ya. Mula kang saka kuwi Swatama metuwa njaba.
metu njaba nger. Nggih, saben dinten pun kula dalaken wonten Jawi. Cangkirmu ki lho, Pak. Sing digarepke metu njaba ki ora kebiasaanmu sing ngono kuwi. Lah pripun? Metu njaba rungokno sik dawuhe iki karo manpate kuwi. Oh nggih. Wong senengane munggel rembugan ya ngono kuwi. Metu njaba kok kulino ngetokke njaba iki piye? Metu njaba perintahna bocah carangan sregenan stabilan perang tanding jaga bluk wesi Singonegara. Kinen dandan cara kaprajuritan. Ngiring-iring lakune Lesmana yen ana parigawe aja nganti karo ndeng gawe sakwise padha wisa samata ya Swatama. Kula nonton munggun nuning nggih kula madhawas lan iya lan tak jaluk dawuhna Kyai Rata Wijaya nyawisake kreta minangka kanggo titiane temanten. Kula nonton keparang madal bisawanan paman. Iya yes kono metu njaba Mak. Swatama angsah nembah kang piniji. Kang Swatama sikra medal undang wadya bala mangku rumap kang para wadya hamung hanami dawuhira tan wonten kang samya kantuhun hamung hanami bendik tidal gumelar ngepeki swara
Hei. prikat nampahing rata tanantara
prapting sukuning harga heran tumingaling dendeng saengga praja humyung kang pradangga pusekan kang jahanmu Kakang Penemban Hanoman panjene abot tanggung jawab sing ndak pikul nggonku didhawuh kelawan Sirun Prabu Mandura. Dina iki kinen nglarapake ya kuwi putra kula pun Wisata. Kang wektu iki bakal kepengin lamar kelawan Putri Madukara Dewi Manowati putra atmajane Yayi Janaka. Penemban. Ih, lho nggih Raden. Menika sampun dados tanggal jawab kula kaliyan Raden Setyaki lajeng keparipun Raden kados pundi? Iya. Ayo. Kakang Penemban. Tak jaluk padha nggedhakake kaprayitnan sabab pawarta sing dak krungu dina iki ora ngemongake anakku Wisata kang bakal nglamar Putri Madukara. Nanging akeh satria liyane uga kang bakal duweni kekarepan sing sak traju lawan anak Wisata. Inggih. Nyuwun inggih Raden, menawi mekaten monggo. Monggo kula dherekaken lampah jenggandika Raden. Ayo, Kakang Penemban lon-lon budal saking aja nganti adosa kepanduluku ya Kakang Penemban. Sigrabala kang dumingel perang campo samya medhali. Lerate pilasing kota
Sikra cancut kumragot ngembat watong rabasa ing mungsuh sang kejaja kantaran bau sayati dina lena bradeng lampus sirna madyaning palugon beladalah durung nganti adonggonku mlaku ora pangling ngarepku cendhek delek dhuwurmu ora cendhekmu ya ora dhuwur brengose wah sak keput gumbalane ora pangling wis tekaki dasar kepranyata Bambang Suwama tak sawang nganti prajurit segelas papan ngancik telatah ana ing Madukara nyang ngendi wah ladalah ngerti ya Setyaki aku bakal nderekake putraku Lesmana teka Madukara nggone bakal dhawuh marang putri Madukara putrane Kang Mas Arjuna ya kuwi Dewi Manowati. Lah kowe endi Endi? Cangkeme sore bengok-bengok. Sumrupa. Bukaan gobokmu. Bukaan mripatmu. Sing jembar. Semono uga aku bakal nderekake putraku Raden Wisata. Praping ana Madukara bakal dap kelawan Dewi Manowati. Ladalah parat. Wisata arep dhawuh kelawan Dewi Manowati ya. Dasar kepranyata. Kowe durung ngerti kabar. Apa kowe durung ngerti kabar? Ora tau ngrungokke radio mbukak koran ya. Menawa lamarane Lesmana wis ditampa dening Paman Janaka mula tak jaluk kowe dina iki suminggra wae aja nang ngarepku ya. Menawa durung ana janur mlengkung kabeh bisa nduweni kabeh bisa numpaki. Pah, cangkemmu kok numpaki iki piye ta? Yen durung ana janur mlengkung kok rumangsamu kaya pit montor apa piye, Aja sengaran kowe, cangkemmu Setyaki. Babu arep ngopo? Wani karo aku. Wani karo Swatama. Kudang Swatama. Tau tate mboyong putri bedah praja ya nang dapurmu kowe, Lah mong kowe dedekmu ngomong sekilan kok cangkem. Wah, parat. Nglimpekke tangane. Wah. Nyampruk rai weng. Yo. Ayo, golek keringet. Wis kembro bios. Golek teh. Teh hangat. Putian dadi uyuh. Ayo. Teh hangat endi? Oh, sik. Ayo, no. Ha! Ayo. Yo. Hat. Hat. What? Ha, weh. Candak kowe.
Harat. Wah. Mantep tangane yo. Yo. Ho. Ho ho hat. Cek ka ho ha. Hat wa hat wa hat. Yo. Hot. Oh. Hot. Yo. Oh. Hot hot hot. What yo? Hot. What hot what? Oh. Hot. Oh ah. Wait. Wait. Ah. Kok ada beda karo dadi lho ta? Ya. Hat. Ho ho. Ho ho. Hot. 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 Ha. Wait. Wait. Piye to diseseke angin lho ya. Waduh. Wah, parat tuh. Durung kalah. Ayo. Ayo, maju. Ayo. Tanding yuda karo aku. Ayo. Cangkik. Hop. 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 Ayo. Hop. Oh, ha. Hop. Ho ha ho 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 ho
Leren. Leren si Anoman. Kadamu padha waran becik hamendemo baris kang mrayetno lule mengko dhisik Anoman mengko dhisik ora ngono iki perkarane iki apa lah kok padha pangsulayan kok kaya bocah cilik-cilik wae, Mbok dilareni sing ngebasulayan, ane rembug dipadha dirembug. Lah kok padu gubras gabrus ngono ki piye, Kandhanono anakmu kura kabeh kae. Ing atase padha-padha arep nglamar Putri Madukara wae kok kenapa Kurawa njaili lakune barisan saka Mandura. Apa maneh dheweke merintah supaya aku lan Sinuwun Mandura kon bali. Hanggepe apa? Lah kok semeken temen Wanggara kuwi. Aku gelem bali menawa wis dadi bangke. Oh alah lule. Ya Anoman, amun aku mudeng aku ngerti. Apa sing mbok karepke aku wis ngerti ya, aku njalukke ngapura kelawan anak-anakku Satagura ya Anoman. Anoman, piye Begawan Durna? Ya. Sepire gedene kalabutan anakku Kurawa, aku njaluk pangapura ya Anoman. Wis mangkono, ayo. Saiki ngene wae bebarengan sak nakuku. Padha ngarak jakune dhewe ya. Tumeka ana Madukara ya Anoman. Iya, yen pancen ayo. Tak derek kae Begawan. Ayo.